Adipati urung jabut aku wis tak jabuti untune. Lho. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yama Adipati. Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Presne lengmu rusak ora bisa mundur. Ora ning aku ngeman Rasa to eman. Aku mati wis tak ikhlaske mati terus. Aku ora apa-apa tekane mati. Kok nangis? Oh. Ngati-ati lho, Gong. Aku kok ketir-ketir atiku. Niatku ora mbelani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentolo. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo Dewa, nek pancen kowe engko kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati, Gong wis rasa kuwatir. Iki tenanan maming kandhek ana ing lambe. Tenan Gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae. Iki wong abot kabeh. Mungsuh awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Ha terus piye? Ora usah melu-melu, iki perkaraku. Ya. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju ngewangon aku. Siap, rasa kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Ya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak pethoke sik, jake rembukan apik-apik. Nek ora iso jare rembukan apik-apik, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Go. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksudnya kuwi? Maksudnya piye kuwi? Aku adoh tak ceraki. Nek cerak tak doi. Terus larang mbelani kapan? Hah? Nek mbelani ra sanggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Cerak tak doi, adoh tak ceraki. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya. Sadar ora? Iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile becik. Nek kira-kira aku kena apa-apa maju, wis rasa kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Pokoke. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nggono magawe glarira wang wow, juk-juk langsung loro, Truk. Mungsuhe loro ya, Truk rene, Truk. Ya. Ora usah kuwatir, pokoke nek kono telu, adhiya telu, kono loro adhiya loro. Ngono. Kowe sing mburi ya. Kowe, aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsuh kok milih-milih ora. Bathara Indra. Ya, Bagong. Nedas pundi Mukulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Antarada kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngaras Bombong Wirayang.
lan aja mbacutake nggon mung nglakoni topo. Yo, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti, ulun sapa? Ulun Bathara Brahma. Wo, Bathara Brahma to? Heeh. Dewane ngapa? Dewaning geni. Wo, ngambil reke. Lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae. Mestine. Kowe bali yo. Aja ngeyel. Ngeyel karo Bathara Brahma aja kakon dosa. Kowe bakal tak untapake cemlongaku ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun adanku dewa kayangan ngebyuki lengkeng Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton lan desane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa takon goleki bapak kok ora sago. Gunane apa dewa niti priksa karo mobamu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduhke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene." Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kono mong kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Kok ngono kok dewa? Dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Ya. Iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkahi batange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya batangku barang urung rampung kok. Oh iya. Kowe kena nundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati dene aku. Pangga, tak ayoni. Tru. Ya. Wah! Aja mlayu. Ora iso. Awas! Ayo sambato paling atiku. Apa-apa cah blereng yo. Wes! Ayo. Ngopo, Gong? Kok kaya wong girap-girap. Asem kok dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono wae. Ah iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Candak sirahku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa.
ana kesempatan terus. Tak candak tangane setak dunke sit. Lah kok ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Torindo gletak jengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena, ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok lho. Aku duwe aji lembu sekilan kowe tak guang kok, Tru. Mergane, wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delokon. Kowe ngantem ora kena to. Wah iki mati tenan awake dhewe terus. Ah iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau diomongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki endi? Nek jarene bapak lho, jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonono lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa, dewa kuwi papane ning kayangan nggon, Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Merga pancen mesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. Kene ngene. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati we. Wis we, ngantem sak tutuk-tutukmu acan, ndak tak slentrek ora mules, aja tundang bangkong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar wae ayo ngantem. Mati dari aku nyoti bano pecah siramu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi. Mati. Milih gantine dodo apa? Nyo. Lho ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Antemen iki mergane patimu. Waduh mati. Apa kowe mati ya. Waduh. Gong sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Pantem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Sono Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat kowe. Amun Suramata Jamrata ing banjen Panca Badaya. Candak kowe panjamu. Kakang Bathara Indra mundur mbrangkang. Waduh mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho Kakang Bathara Indra dikapakke. Wah edan yayi edan nginceng sapenake dhewe. Le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Aduh. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Boleh mlaku kenapa iki? Wah loro banget.
kena kain kuwi loro banget. Bagong gugu karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dadine para kawan. Kowe iki ra iso renang to, Gong? Ra iso. Aku di ra iso renang, mesti tak uncalke ning kali. Nyatane genine Bathara Brama nyemplung kali ra yo mlebes kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renange lho nginggak lho. Sikile ngisor dipancalke. Motor, Truk. Selamat motor. Ya kene. Tak gendong kene. Nah. Ha, mantap. Wah, kowe ora tata. Wong kowe iki kandhane ngeyel. Bathara Brama iki dewaning geni. Genine nyemplung kali, kowe tak uncalke kali. Mangan apa? Mbok iki. Rasane ora karo-karoan ya, Truk. Paling mlebon iwak. Iwak apa? Ora wae ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora wis ora masalah sing penting slamet. Heeh. Wis pokoke diampet kok. Wis ben aku apa-apa doyan kok. Ha iya. Canggleleng kok. Hei Bathara Brama rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Mau sapa? Brama. Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju kok. Oke. Ajare lah. Brama mundur. Oh ladal. Bagong pancen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Oh konangan Yama Dipati ajabut nyawamu mbut tadine pati. Wah. Siji iki apike awake dhewe mlayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Dipati. Ha sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Kowe maju jabut nyawamu modar. Ki nek siji iki awake kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Minggir, Gong. Kowe kena dikandhani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku kelangan. Aku malah kelangan kowe, Gong. Kendel ya kendel ning nganggo hitungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebak-jebak. Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani.
pati uripe menungsa iki gumantung Gusti, ora gumantung Yamadipati. Yamadipati urung jabut aku wis tak jabuti untune. Lho. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yamadipati. Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Persnelengmu rusak, ora bisa mundur. Ora ning aku ngeman, rasa to eman. Aku mati wis tak ikhlaske mati terus. Aku ora apa-apa tekane mati. Kok nangis? Wedi. Agene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur aku ora apa-apa wis tak ikhlaske. Nggo mbelani karo desaku, nggo mbelani karo kuthaku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora mendol, tak tenjang tenan ra mikir kowe kok. Karepmu kok. Sing tukang jabut iki ha. Jabut nyawa. Wis rembuh nyawa mbok apa sing penting kowe tukang jabut to? Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora. Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu Nyawa jabut. Nya jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep mati tenan aku wis candak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Hei. Op. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa peret ki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Waduh. Yamadipati kok bagus. Bonek musuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane, ajeng kula candhak sirahe angel raja mak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye raja mak jamak. Lha niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas raja macam. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko dengkulmu kuwi. Piye ha? Arep gleleng ya kowe. Aku madake wedi karo kowe. Iki Bagong kondiang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngapa kowe? Arep mbelani kowe? Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pompong kowe ya. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sudet wetengmu metu cecule. Wes. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ra wedi aku ayo. Kakang Rada kuwi sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung sami kendang kapracondang menika kados pundi Dalah Bagong berguguk nutawaton boten purun wangsul dhateng arah kadempel
Piyambakipun pilih tapa wonten telengking wana Bamba Wirayang wonten lengking Mahameru. Ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya mongko Kakang Semar boten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Ngantos dados datar-dataring para dewa kaliyan pun Bagong. Ning eling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar mawon boten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng paduka menika Bathara Guru. Bagong, kita kena ulun nilikake apa ora apa kawan. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone Truk sapa iki Truk? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru Kok yaene wis menyang? Lho, muridé durung teka kok wis teka. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk. Cocok sisan. Sing tak tandani. Tangane kok papat ya, Truk? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah, adus suwi, keleke papat. Le ngosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh ulun. Kita ngerti ulun sapa. Nggih nggih, kula ngertos. Paduka ulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa. Sesembanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Narada. Kok kita ora ngestokke? Nuwun sewu Bu Kulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. lho. Ilang kena ngopo? Mboten ngerti, lali le deleh. Hus. Lali dele ora bapak iki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula purun wangsul. Mergo kula ya ndek gegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep mulih. Kita ngerti, kita laku topo ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan kelawan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul. Kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita moh bali? Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikon kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kalian dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Kuwi piye to, Gong? Meneng ah. Oh minggat bae kono. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatan ing Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas pecah. Modar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulih kono. Gong. Wis ke santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jare ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan meng guru terus gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Embuh tibamu Ponokawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa Bu Kulun. Kene marganing pati kita Ponokawan.
Kapracundang kuntal kaprapal Ponokawan Bagong mbuh menyang endi tibamu urip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengking gunung Mahameru ana ing alas Bombong Wirayang Kakang Narada Bagong sampun kendhang kapracundang Kakang Kanika putra kula nyuwun nyuwanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Bendari Durga kinen suwanun ngarsa ulun Kakang Kanika putra